Kang Sigap Santawis menggangatkan Paraga Beca samangke sak madyaning pasugatan badhe kalaksanakaken satunggaling upacara adat Widi Widana. Matur nuwun. Ingkang salajengipun katur ngarsanipun pamangku gati Bapak Rosidi Dalasan Ibu ugi panjenenganipun pangarsaning pemerintah pangbaning amanah Perdukuhan Krebet Bapak Dukuh Haji Kemus Idi ugi tiyang sepuh kula sesepuh Raga Wahyu Mataram panjenenganipun simbah bodong nyuwun sih barokahipun pareng kula metil kamardikanipun kasut lumiyak menuju dari sasana. Yang dodol lagi aja. Nyuwun ngapunten karana menika di sasana. Matur nuwun Pak Haji. Bapak matur nuwun ingkang salajengipun boten ateges kumawani namung Bapak nyuwun barokah sih pangandikan kagem linangkung khusus putra wayah panjenengan Bagus Rusda Hasta Ramadan. Kasumangkaaken Pak Dukuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten wekdal siang menika kagem sedaya pinaringan kamuran kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula sedaya saged nempal wonten ing dalemipun Pak Rosidi wonten ing siang menika untuk mawon mujudaken syukur ingkang kaupami krana awit ijinipun ingkang waos Gusti Allah Subhanahu wa taala wabina islami sareng-sareng wonten papan menika sepisan tujuanipun Bapak Surat Rosidi syukuran anggenipun ditanaken dumateng putra kakungipun yen menika anak Mas Bagus Rusda Hasta Ramadan sampun kaleksanan ingkang sampun kepengker sakmenika sampun sehat kadosipun kersakaken sehingga larenipun saged nglajengaken anggenipun sinau lan ugi anggenipun ngaos wonten ing masjid bab agami saestu nyuwun donga pangestunipun dumateng sedaya ingkang rawuh wonten ing siang menika. Saya menika saking kanca-kanca RBN masukun Mas Ayu sak kanca wonten ing siang menika lan ugi dumateng para pamriksa sedaya bapak-bapak ibu-ibu adik-adik sedaya sakit pisan malih nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi Abid Rusda saestu tetep sehat walafiat sehingga saged nglajengaken cita-citanipun. Lan ugi nyuwun donga panjenenganipun Mas Rosidi Dalasan Bu Muda saestu mugi-mugi anggenipun momong dumateng putranipun tansah dipun pangetiaken lair batos sehingga putranipun semakin niki dados putra kang solih lan ingkang nomor kalih nggih putra putri dados lair ingkang solih. Sing sabar Mas Rosidi madhep mantep rumah putrane niki kadunipun. Salajengipun tentuné mawon dumateng sedaya pamriksa wontenipun beksa Raga Wahyu Mataram siang menika saestu nyuwun kawigadosanipun menjaga ketertiban, menjaga keamanan. Karena apa?